Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabi wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqul lima ma'akum la tu'minun nabihi wa la tansurunnah. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dzalikum isri. Qalu aqrarna qala fasyhadu wa ana ma'akum minas syahidin. Wa id akhadallah. Waskur lan ilinga sira Muhammad. Kon ngeling-eling meneh id akhadha. Ing dalem nalikane ngalap, khina akhadha nalikane ngalap utawa ngambil sapa Allah. Allah ngambil ngalap janjeni mitsaqon nabiyina ing perjanjiane pira-pira nabi. To ing komitmene pira-pira nabi, ahdahum tegese janjeni ning para nabi. Lama ataitukum. Lama yektine ana perkara, utawa lama krana anane perkara. Gus bagian kira mbantane mboten lama, tapi 5 krana anane perkara. Nek kira kita lama yektine ana perkara. Bi fathil lam lil ibtida berarti lama. Wa tauqi bi maknal qasami lan nauqiti makna qasam. Allah tirupane makna fi akhdil mitsaq ing dalam ngalap mitsaq. Wa kasriha lan kelawan kasroil lam. Jadi sebagian kira 5. Nah diwaca 5 muta'alliqun ta'alluq bi akhudha lan akhudha. Wa ma tema mausulatun mausul alal wajhine ngatasi sisi loro. Aila di kesianane perkara ataitu kang maring ingsun kum ing sira kabeh. To ataina kang maring ingsun kum ing sira kabeh. Iyahu ya ing ikilah mitsaq. Wa fi qira'atin atainakum. Ora ataitukum tapi atainakum. Min kitabin sang kitab wa hikmatin lan hikmah. Sumaja amangkono likirawuh kum ing sira kabeh sapa rasul musaddiqon kang bener lima maring perkara makum kang sartane sira kabeh. Minal kitab sanging kitab al hikmah lan hikmah. Wa huwa te rasulku Muhammadun kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janjine Allah ning kowe kabeh latuk minun yektine gelem iman sira kabeh bi iklan Muhammad walatan surunna yektine walatan surunna lan yektine gelem nulungi sira kabeh Muhammad. Manane utai dawuh iki jawabul qasami jawabe qasam. Kowe iman ning Muhammad in adroktumuhu lamun metuki sira kabeh Muhammad. La wa umamuhum ta umat-umate ahli kitab iku tabaun ku anut lahu maring ahli kitab sidalika ing dalam masalah akhdil mitsaq. Qala ta'ala dawuh sapa wa ta'ala lagu maring ahli kitab aqrartum ana to ikrar sira kabeh bidalika kelan mengkono-mengkono iman bi Muhammad wa khatum lan nampa sira kabeh qabiltum dikese nampa sira kabeh ala dalika mengatasi mengkono-mengkono kabeh isri ing perjanjian ingsun ahdi dikese ing perjanjian ingsun qalu matur kabeh sapa ahli kitab aqrarna ikrar kita qala dawuh sapa wa ta'ala fasyhadu mongko nyekseni sira kabeh ala anfusikum mengatasi awak dhewe sira kabeh wa baikum lan pengikut-pengikut sira kabeh bidzalika kelan mengkono-mengkono akhdil mitsaq wa ana ingsun ma'akum sertane sira kabeh kumda syahidina setengah sangking wong sing nyekseni kabeh sing roh kabeh alikum mengatasi sira kabeh wa alaihim lan ngatasi ahli kitab. Paman mengko te sapane wong tawala mengko sapa man arada tegese mengko sapa man badzalika sause mengkono-kono kabeh badzalikal mitsaq sause mengkono-kono perjanjian. Faulaika mongko te mongkon-mongkon kabeh hum ya ulaika iku alfasikuna iku wong sing fasik kabeh. Faman tawalla ba'da dzalikal mitsaq faulaika mongko te mongkon-mongkon kabeh hum ya ulaika iku alfasikuna wong sing kafir kabeh utawa wong sing kafir ngoten mawon. Afa ghairu dinillahi ana ta ing saliyane tatanane Allah ta agamane Allah ya guna golek sapa ngakeh bilya ail mutawalluna tegese golek sapa wong sing mengu. Kenapa mencari selain tatanane Allah? Wata ilanta tabuhuna dari sebagian qiraah boten yabuna tegitapuna to wala hulan maring Allah sarasan aslamat tunduk ing kota tegese tunduk sapa man wong bistamawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi tauan kelawan sak karpe dhewe atau kelawan cuma-cuma oleh tunduk kelawan sukarela bila ibaen kelan tanpa berot wakarhanan krana kepeksa iku imma bisayfi iku ana kalane kelawan pedang kelawan kekuatan militer cara saniki wa muayanatimah lan nyatakno perkara yulji'u kang iso meksa apa mah. Yulji'u kang iso meksa apa mah ilahi maring iman to maring Islam. Wa ilahi lan maring Allah sarasan yurja'una den balekno sapa ngakeh bita iklan tak turja'un wala ilan ya yurja'un. Nah wal hamzatu te hamzah golek ingkari krana ingkar wal hamzatu te hamzah golek ingkari krana ingkar. Mun lo terangno wa id akhadallahu mitsaqan nabiyyin.
kula warai riyen nggih masalah usul teng ulumul Quran. Jadi kabeh ulama ijma bahwa Quran pertama diturunno Iqra niku 5 ayat. Iqra namung pinten? 5 ayat. Mangke namung Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Terus fatarul wahyu. Wahyu mandek. Padahal niku karena Nabi itu tidak ngambil sikap, tetap boten berjuang karena ngira itu masalah ilmu sing dititipno Kanjeng Nabi. Beliau tetap gak berjuang di teng kamar mawon. Teng kamar mawon. Terus wonten turun ya ayyuhal nabiyyu mudzatsir kum fa'anzir. Jadi kompensasinya orang dapat wahyu itu harus berjuang. Ini disebut apa? Kum fa'anzir wa rabbaka apa? Fakir satu usia. Nah, kemudian secara tartibul mushaf ya. Tartibul mushaf itu dulu Baqarah, dulu Ali Imran. Padahal semuanya itu ayat-ayat Madaniyah. Ya, semuanya ayat-ayat apa? Madaniyah. Nah, sehingga resiko pemahaman Quran kalau pakai tartibul mushaf, ini kita pakai Baqarah misalnya Ali Imran satu usia, itu memang terus polemiknya itu tentang ahli kitab. Polemiknya itu tentang ahli kitab. Di kulon mulai sakit ngaji nganti saniki, tiap mau Quran gue panik tenang. Panik kulo masalah gini kulo. Terus Allah entah kersane sepundi, pokoknya ndamel tartibul mushaf niku ayat-ayat Madaniyah ini. Sehingga ayat-ayat Madaniyah itu terus menunjukkan betapa ahli kitab itu penting. Dalam hal ini Yahudi Nasrani. Jadi Yahudi Nasrani itu untuk kitab sebelum kita. Yang pertama untuk kitab yang Yahudi, ini umat Nabi Musa. Kedua umat Nasrani, ini umat Nabi Isa. Nah, dua kitab ini diundat-undat pangeran terus. Dinggo alasan pangeran ngundat-ngundat kenapa kamu tidak nerima Muhammad. Padahal Muhammad itu membawa tema yang sama dengan kamu. Makanya Quran itu berulang-ulang memaklumatkan diri nak Quran musaddiqal lima ma'akum. Jadi kadang musaddiqal lima ma'akal lima ma'ahum supaya rujuke ning musaddiqal lima ma'akum artinya lil yahud wan nasrani. Mulane kita dadi wong Islam aja geman. Kalau kamu terlalu berdebat dengan orang Yahudi Kristen. Taurat itu akeh sing dirubah, Injil akeh sing dirubah. Kamu kalau bilang akeh ya akeh, tapi jangan bilang semua. Nah, kalau bilang semua berarti misalnya Injil muni ana swarga, kowe gorono Injil ana swarga, kowe ya gorono Quran. Jadi kita sanut Quran wae. Anut Quran artinya yo yuharifunal kalimah mawadihi itu jamak ya, sebagiannya dirubah, artinya sebagiannya ya tidak. Karena kalau kamu meyakini dirubah semua, itu sebagian ya kowe gorono Quran. Mulane ketika Nabi, jika Anda berdebat dengan ahli kitab, kata Rasulullah la tusaddiquhum wa la tukadzibhum. Ya kamu jangan iyakan, ya tapi jangan dustakan. Ini penting kula aturaken. Mulane tiang-tiang alim mulai riyen terutama sing aran hikam niku biasa cerita perdebatane ulama mbek wong Nasrani. Yen wonten kiai kanca akrabe pendeta nggih biasa riyen. Karena dulu itu tidak ada masalah politik ya, masalah-masalah murni cocokan kitab. Ya, murni cocokan apa? Kitab. Nah, sebab itu temriki istilahnya kayak wa id akhudallah mitsaqan nabiyina napa lama ataitukum min kitabih wa hikmah. Niki Allah dawuh teng ahli kitab bahwa kamu itu sudah tak beri kitab. Di antara perjanjian kitab itu kamu harus iman sama Rasul terakhirku, yaitu Muhammad la tu'minun nabiyyi wa la tansuruna. Terus mereka bilang, nggih Gusti kula ikrar. Dan iki nyata. Niki rungono tenan, iki pentingnya musyawarah ilal khairat. Jadi mulane iki gedung Yahudi Nasrani teman-teman itu tetap boten saged. Karena ketika nanti dunia sekuler atau orientalis utawa ateis, nanti trennya dunia itu anti Tuhan. Itu pasti yang bela kita tepung Yahudi Nasrani karena sama-sama percaya mitos langit. Jadi gamane sebenarnya dunia kita dhewean. Misalnya Cina kuwasa komunis, Soviet kuwasa komunis. Kita itu mau iso kancanan wong Yahudi Nasrani, mergo padha-padha nggo swarga. Bedane wong Italia muni paradiso. Kowe wong santri muni firdaus. Muni apa? Firdaus. Wong santri muni hawa anu fase. Wong barat muni iha. Nggih. Nggih sama. Kowe muni Mikael, wong kono muni Mikael. Kowe muni Jibril, kono muni Jibril apa? Batistuta, Gabriel. Tapi orang-orangnya sama. Wong Yahudi sing wayu-ayu jenenge Sarah. Wong yo yakin Sarah bojone Nabi Ibrahim. Wong sak Eropa mbok takoki jenenge Sarah mergo anut bojone Nabi sinten? Ibrahim. Terus wong panutan yo orang barat, wong kejawen yo Brahman, Brahmana, Brahman. Kabeh wong yakin asal usule napa Ibrahim. Ini nanti kalau sekali kowe gedeng Yahudi Nasrani teman-teman, kowe ning donya dhewe. Ning donya apa? Dhewe.
Apalagi saiki trennya itu orang-orang komunis itu luwih kuat. Lan kula nate peneliti-peneliti saking Eropa konsultasi ke kula. Pak Bahak, kenapa Islam itu tidak bisa diterima orang yang kosong? Ini kalau nate neliti di seluruh dunia, maksudnya pakai referensi, pakai materi referensi. Itu gampangnya. Ini contoh paling gampang. Islam itu hanya bisa kuat itu kalau di negara yang Yahudi Nasraninya kuat. Itu Islam bisa kuat. Misalnya kayak Inggris itu Nasraninya kuat, Islam tumbuh subur. Di Jerman malah lebih subur lagi karena Nasraninya kuat. Di semua negara yang Nasraninya kuat itu Islam cepat kuat karena temanya diperbandingkan, ya. Temanya diperbandingkan. Tapi di negara yang tidak ada Yahudi Nasrani atau Yahudi Nasrani tidak kuat, orang-orang netral itu Islam ra kuat. Semua catatan sejarah itu darani. Pertama Islam ning negara itu ning Cina. Tapi Cina itu komunis. Nganti saiki Islam ning Cina yang ngono-ngono wae. Gak ono kemajuane. Mergo Cina napa? Komunis. Jepang itu saurip-uripe jajah Indonesia. Nganti saiki Indonesia nggo teknologi Jepang. Orang Jepang tuh paling akrab dengan Indonesia. Tapi Islam ya gitu-gitu saja. Mergo agamane Shinto. Tapi di Amerika orang Nasrani Islam pirang-pirang. Saya kabane iku saya hakon kabane nak mimpin wiridan ning New York ning apartemen. Wiridan Naksabandia Khalidiyah. Di mewah apartemen mewah ning tengah-tengah New York digo wiridan. Ya baik-baik. Terus sinten sing nate macar lagi Dayana niku Fayat itu Dodi Fayat niku. Itu semua retail di Inggris itu paling sugih udah di Al Fayat. Niku wong Islam. Saking sugih iso macar putri sinten? Dayana. Sing nuku Manchester City niku tiyang Islam Sulaiman Al-Fahim. Itu nunjukno bahwa Islam itu tidak bisa hidup ngadepi komunis kados sampai PKI. Ya ora iso hidup sampai wong-wong ate. Tapi iso hidup Yahudi Nasrani karena temanya sama terus diperbandingkan. Jadi gamane mau karek nyodok sana nyodok sini. Misalnya orang Nasrani menghormati Isa sebagai anak Tuhan atau sebagai Trinitas. Wong Islam menghormati sebagai Ruhullah wa Kalimatih. Tapi kan karek nyodok blas. Lah tapi nek wong komunis apa fungsinya toh muji-muji Uzair sama Muhammad? Untungnya apa? Bahkan yang paling esensi Tuhan saja disangsikan keberadaan. Jadi amane ngawitine kondi ku. Lah niki ketok bener Quran. Jadi kula neliti negara sing latar belakangnya ateis atau komunis itu susah Islam mas. Itu disebut apa alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim sayaghlibun fi bid'in apa sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun binas rillah. Tak dudono sejarah. Terus kula mboten dorong jenengan seneng Yahudi Nasrani gitu. Cuma sampean kudu lebih simpati sama dua agama ini dibanding agama ateis komunis. Ane kabeh sejarah ning tarikh. Nabi ning Sam, terus Abi Thalib dikandani, ponanem calon nabi aja terus ning Sam kok dipateni wong Yahudi. Kabeh sejarah darani Rohibu Bukhaira. Napa Rohibu Bukhaira pendeta Bukhaira. Semua yang memperkenalkan nabi mesti berbau ke arah pendeta. Nggih, rabi napa Yahudi? Rabi nada. Rabbani ini bahasa Arab, bahasa Ibrani ini napa? Rabi Yahudi. Lane Rabbani itu mu'arrab ya. Jadi kuno Rabbani itu mu'arrab. Artinya bahasa Ibrani sing mung diarabno. Nah, tiang-tiang internasional daerah ini nak pokok Yahudi disebut Rabi Yahudi. RBB terus I. Nah, kita daerah ini Rabbani. Kalau di dono sejarah ini. Waraqah bin Naufal itu orang yang banyak sekali baca Injil. Kanjeng Nabi ora roh nak nabi, bahkan pertama ketemu malaikat Jibril niku nyongkone niku malaikat mati. Lan Nabi ndredeg ku perkarane nyongko malaikat napa? Iku nunjukno nak nabi ora karepe dhewe. Dadi gak ana wong dadi kiai, dadi nabi, dadi wali karepe dhewe. Ana wiridan ping dadi wali wong edan ngono. Dadi wong dadi nabi sing dadi nabi ora roh. Mulane nganti ndredeg mergo nyongkone malaikat. Mau kuwabe tarik sepakat nabi nganti ndredeg pelayan mulai perkara nyongko iku malaikat. Agak repot. Lha iku nabi mulai paham iku mergo diterangno waraka wong nas. Jadi ketika beliau ndredeg karena beliau nganggap itu malaikat mati, Khadijah lebih terpelajar. Makanya kata Khadijah kalla la yuzika wa abadan innaka la tasilur rahim wa tahmilul kalla wa taksibul ma'dum. Ora jenengan mboten ngarah dinakno pengiran, jenengan prilakune sae ngeten-ngeten. Kata Khadijah, besok kula mbek jenengan konsultasi teng paman kula, Ibnu Amin. Terus dijak ke Waraqah bin Naufal. Ketika dijak ning Waraqah bin Naufal,
Itu di semua riwayat hadis-hadis sahih. Itu termasuk teng Bukhari. Iku ngomentari Warokoh ngeten, kula apal nasi teng Bukhari. Wa kana imro'an tanassara fil jahiliyah. Wa yaktubu minal injil masyaallah ayaktub. Warokoh itu seorang penginjil, seorang apa? Penginjil yang berusaha menerjemahkan teks Injil teng bahasa Arab. Tapi dia itu penginjil, ini penginjil. Yang berusaha menerjemah Injil ke apa? Bahasa Arab. Ketika Rasulullah datang dengan status Warokoh tadi, kata Warokoh, "Madza taro yabna akhi?" Sing mbok delok apa? Nabi Muhammad cerita, kula ngalami ngeten. Jawabe Warokoh napa? Spontan beliau bilang, "Hadan namus alladzi ja'a bihi Musa." Nah, darani, pokoknya dia bahasanya dia namus, nak nyebut Jibril hadan namus alladzi ja'a bihi Musa. Yaiku namus sing teko ning Musa. Ya letani fi hajatan khina akhrajaka qaumku Nabi mulai kafir. Muga-muga mat yo pas kowe diusir wong Mekah iku aku cek gagah. Cek kuat. Iku Nabi mulai kaget. Kenapa tahu-tahu diambil kesimpulan suatu saat diusir wong Mekah? Karena Nabi merasa orang Mekah itu hormat sama beliau karena dia digelari alamin, dia sendiri statusnya berdarah Quraisy. Jadi saat itu Nabi dipuji-puji sebagai nabi alamin. Terus kata Nabi tanya, awamu khrijiyahum. Awamu khrijiyah, ana ta iku wong sing ngetono ingsun hum utawa wong Quraisy. Mosok aku diusir jare. Mosok kula diusir. Kata Warokoh, tidak ada orang yang kayak kamu. Pasti nasibnya itu diusir. Paham? Nanti kena jadi kiai urung diusir, urung seru. Naruhani tahu diusir bertuane. Iku wis seru, kenapa? Seru. Sampai. Ora, itu sejarah. Jadi, saya kiai kabeh kepengen enak. Kabeh sejarah Nabi napa? Diusir. Ayo Nabi sira diusir tuh. Ora ono Nabi sing mboten napa? Nek Nabi sira diusir ku nabi-nabi gak populer mesti. Sing umate mok loro. Umate menapa? Loro mesti. Kabeh Nabi ku diusir. Nabi rawani tukaran ya Nabi. Kiai rawani tukaran ya kiai. Sejarah Nabi mesti napa? Tukaran. Lane warofa. Kemudian ya jal mudahirkum fa'angkir. Engdar iku meden-medeni. Lane kabeh Nabi itu ndak menarik. Mergo senengane napa engdar. Jadi misalnya kalau ngaji diwarai ikhlas, nara ikhlas guwentuk. Kan senengane engdar. Tapi biasanya nak kiai mursyid rawani engdar. Maca iki ganjaran iki, maca iki ganjaran. Tapi kabeh Nabi itu ciri khasnya mesti engdar. Jadi nak basyira wa nadhira ku akeh nadhire. Akeh napa? Nadhir. Nek iki wonten kiai basyiron, pokoke swarga terus. Ana sing kiai bagian nadhiran terus, pokoke tutuki terus. Paham ya? Terus Warokoh itu bilang gitu, enggak ada orang kayak kamu kecuali diusir. Karena semua sejarahnya Nabi itu mesti pernah napa? Diusir. Terus Kanjeng Nabi bilang tadi, masa iya? Walhasil setelah ketemu Warokoh itu Nabi paham betul kalau dia itu Nabi. Nembe niku terus nembe Nabi marani keluargane. Ini disebut apa wangkir asyirotakal akrabin Nabi mulai dakwah. Karena mulai paham kalau ini masalah risalah. Dan ini menunjukkan bahwa Yahudi Nasrani itu tidak bisa ditinggalkan secara sejarah. Nanti kalau matur Islam no wong PKI, wong komunis, wong ateis lu yang Islam teng Cina itu mulai sahabat. Kabeh ahli sejarah kados Ibnu Battuta yakin Islam teng Cina mulai sahabat. Tapi Islam teng Cina gitu-gitu saja. Tapi Islam teng Eropa, teng Jerman, teng Inggris, bahkan di Inggris itu nasib imam ambek muadzin luwih makmur timbang teng negara-negara Islam. Wong kula dikonco kuliah teng Inggris nak cerita muadzin teng kono ku gajine ngalang-aling PNS teng Indonesia. Karena penghormatan masyarakat Islam sama napa sing ngurusi napa masjid. Sithik mewah-mewah. Dan mereka ada diskusi-diskusi rutin tentang Islam. Makanya ketika Ahmad Didat berdebat sama Stanley Fischer itu di Inggris karena difasilitasi Islam napa Inggris. Jepang sing muasyarah mbek Indonesia suwi karena agamane Shinto, Islam enggak maju. Nganti saiki ora ono Islam ning Jepang. Yo mung siji loro asal asli wong Indonesia. Mergo agamane boten Yahudi, boten napa? Asal. Eleng-eleng. Masalah itu sebab itu di Quran tuh sering diangkat ya ahlul kitab. Karena wong Yahudi Nasrani lah sing tok kitab lama ataitukum min kitabu wa hikmah. Jadi kan nerangno mergo Yahudi Nasrani lah sing tok kitab lama ataitukum min kitabu wa hikmah. Mergo tokoh idolane wis disebut. Jadi kita menyatukan visiku gampang. Itu tadi mereka nyebut Isa, kita nyebut Isa. Kono nyebut Yahya, kita nyebut. Paling kan jenenge dirubah-rubah mergo ilat Eropa. Yahya dadi John Limbo, so Yahya kok dadi napa? John. Lho nggih to, Ibrahim dadi Abraham, Saleh Sulaiman dadi Solomon, Daud cara kita nabi, cara kono King David. Tapi orangnya sama. Orangnya apa? Sama. Sama ndelok nang tafsir-tafsir.
Penderek Nabi Isa jenenge padha kabeh. Penderek Nabi Musa mulai Yosua. Jeneng Yusa ku jenenge Nabi. Lha sing idolakno wong Kristen Yosua itu jeneng Kristen. Padahal kitab-kitab Yusa ku penderek Nabi sinten Musa. Nabi Daniel. Wong ora ono samani jenenge Nabi dopo. Daniel. Padahal Daniel ki jenenge sinten? Jenenge Nabi. Maksud Sarah, Moses. Dan Sarah ku sakake bojone Nabi Ibrahim tapi saiki sing nganggo wong napa? Eropa. Wong Islam muni Sarah iku sawangane gak Islam. Paham ya, kalau baleni malah gitu. Jadi nunjukno kowe iku ninggal agama Yahudi Nasrani iku ora iso. Mulane ora salah misalnya surat Baqarah ono istilah innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofi ini dianggap setara. Itu dianggap padha-padha semitik, padha-padha agama lah. Lah kemudian ada takrif. Lah iku wong Islam nganggep takrif koyo kabeh ya ndak semua, ndak mungkin kalau semua. Nak ke semua malah kowe repot. Malah bener Nabi la tusaddiquhum wala tukadzibuhum. Mane wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya ahsan. Billati ahsan itu sebagian memang temanya sama. Nah ini mau kena ilat Jawa, ilat Arab, terus ilat Eropa, mau Faradiso, kita jadi apa? Aden Lia Eden itu sama kata Aden itu. Bareng di Arab ketemu Jibril dan Lia Eden. Tadi kan kata Aden terus di bahasa Latinnya apa? Eden. Ya sama semua, tema-temanya sama. Mulane kula peringatno jenengan ya. Jadi nanti terutama nih kula firasat kula. Tumben ning zaman akhir, wong Islam gak iso gak rukun dengan Yahudi Nasrani. Yo tukaran terus tapi rukun. Karena menghadapi ideologi ateis yang tidak percaya Tuhan, tidak percaya agama. Luwe angel, luwe napa? Luwe angel. Makanya ada organisasi dunia misalnya organisasi Islam, organisasi agama seluruh dunia. Itu cek normal, masih mungkin. Tapi nak ambek wong komunis mboten mungkin. Ketika mana misalnya kayak Zina mateni wong Islam wedi pengiran kono wedi Yesus kono cek ora akeh sing diwedeni. Mergo sama-sama percaya napa aku. Makane kula matur teng jenengan kula tiap maca Quran ku panik ya, terutama itu tadi ya, karena tartibun nuzul itu beda dengan tartibul masahih. Makane kula umpama wong saiki kok di tradisi ulama, aku lah mulang kok nggure. Nek saiki tradisi ulama lah kok diwalik malah pintu malah repot. Jadi kitab Jalalain piyambak ini dikarang Jalaluddin Al-Mahali mulai surat Kahfi. Mulai surat apa? Kahfi. Jadi karena Jalaluddin Al-Mahali itu dia orang alim tahu kalau temanya Makiyah dulu sehingga dia ngarang mulai surat apa? Kahfi. Bareng Kahfi selesai tok Fatihah lalah ini kabundut. Kabundut terus diterusakan Imam Sinten Suyuti. Niku mulai Fatihah ngantos surat Isra. Jadi memang dari awal sebenarnya dikarang niku ayat Makiyah dulu. Ayat apa? Karena kalau sudah ayat Madaniyah temanya repot gini. Temanya ya itu tadi temanya berat. Ya ujung-ujung misalnya kita ini kan nggak siap ya nak. Agama kita dianggap setara, semua agama sama mesti rahasia. Ujung-ujung ono innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara. Iku jek awal. Kowe darani mansuhoh gak mungkin wong Madaniyah. Darani dinasakan gak mungkin wong napa? Madaniyah. Sementara sing lakum dinukum waliyadin sing digo dalil wong liberal malah Makiyah ning jus 30. Jadi kalau baleni malih ya terus iki penting dadi Rasulullah piyambak ngertos nak nabi niku mergo penjelasane Waraqah bin Naufal niku penginjil napa penginjil. Sebab niku sejarah awal Islame para sahabat Ansor nggih baru kaya Yahudi. Itu disebut wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Yang Yahudi nak tawasul niku ya Allah bihaqqi Muhammadinil mab'uts lataf tahanna dengan tawasul teng Muhammad jenengan kula paringi menang apa. Tiang-tiang Ansor nguping, tiang-tiang Madinah riyen namanya orang Yasrib. Berarti Muhammad itu wong hebat. Nak ngono la yasbiku nakum. Jadi sampai Yahudi nyelip kue ketemu Muhammad. Akhirnya wong Ansor itu tiap haji. Jadi haji itu ibadah zaman jahiliyah. Cuma kefiah yang ada yang salah zaman jahiliyah. Tapi haji itu ibadah zaman apa? Jahiliyah. Orang-orang Ansor itu orang-orang Yasrib itu kalau haji itu golek Nabi Muhammad. Mergo dekne mau kedisian wong napa? Bareng karo Nabi Muhammad sifate kaya sing diceritakno teng kene tiang-tiang Yahudi terus do iman. Dadi imane wong Ansor iku mergo utang jasa informasi saking tiang Yahudi.
Iku sampean kudu siap malah agar Quran wis nerangno ya misale wa anzalal furqan mesti kok sifatnya terus musaddiqal lima bene itihim ta Taurat. Mesti musaddiqal lima bene. Quran benerno apa sing sedurunge Quran yaiku minat Taurat. Sing Islam do beda-beda to angger Quran mesti dipertentangan Taurat, dipertentangan Injil ora iso. Nek nggone Quran yo harifunal kalima mawadi ku jamak ya kita harus menyebut ada yang beda dalam beberapa item, dalam beberapa ya tapi kamu jangan bilang semua, nak bilang semua kayak gorohno Quran itu sendiri. Karena sebagiannya sama. Itu sudah pola tu sodikuhum, la tu gantifu. Jadi nak ono wong Yahudi wong Nasrani ke informasi kayak jumuni yo, jumuni ora. Lane kula maca teng hadis-hadis sahih. Kenapa saya ulang-ulang bilang hadis sahih? Karena memang tidak mudah cari dalil-dalil gitu di hadis-hadis sahih. Biasanya orang itu pakai hadis-hadis yang provokator tapi gak jelas. Tapi tahu hadis yang gak jelas, wah repot. Lalu dari Imam Muslim itu temu kodimai, lam naros solihin akzaba fisein akzaba minhum fil hadis. Aku raro wong solihin dosa kecuali senengane gorono nabi. Wong soleh zina ora pantes, demenan ora pantes, riba ora pantes. Tapi nak memalsukan ajaran itu seneng. Iku wong soleh. Wong soleh ku aneh. Wong soleh duwe selera kok iso ngono. Ya misale ki hafal Quran, sementing dhuwur terus engko rezekimu wak jembang. Dene dhewe ora buktine, tetep ngomong ngono. Padahal dene ro nak ndres yo ikhlas, tapi tetep gawe ajaran gara kowe sergem kok rezeki teko dhewe. Dene ora ora rasane. Dene dhewe ora ngalami ngono. Kanjeng Nabi lah ya ora tau ngendikan ngono. Paham ya? Apa meneh ajaran Nabi ora oleh ngommersialno Quran. Tapi omongan ngono iku turun. Ya padha mung sing wong kitab ngoten. Ono guru alfiah dari nak hafal alfiah bojo bayu. Lha gurune ra payu rabi. Ya tetep ngomong ngono. Jadi iku ngendikane Imam Muslim nak ngenyek ora ana wong saleh di minat bodoni kaya bodoni gawe ajaran. Lho niku nyata iku mulai zaman sahabat ngantos sakniki. Jadi dawuhe mbah iki, dawuhe wali iki, dawuhe iki. Padahal ini sadar. Misalnya orang Islam sadar kabeh, anak bojo nomor 1, ziarah nomor 2. Tapi nak bojone njaluk beras iku kadang disentak, tapi nak ziarah semangat. Yo ngrasa ibadah tenan, nak ziarah ngrasa nopo. Saluran 150.000 dina ora mulih, tapi yo ngrasa nopo? Ibadah. Enak gendong anak, rumah bojo ora ngrasa ibadah. Jelas Nabi dawuh khairukum li ahli. Orang terbaik adalah yang servis ke keluarganya yang terbaik. Tapi itu, jadi orang soleh itu orang paling minat gawe ajaran. Itu orang soleh. Hati-hati jadi orang soleh. Orang soleh, orang paling minat gawe ajaran. Orang soleh kaya kulon itu serapa populer. Gue dianggap umum. Dianggap buatan umum. Tapi kula malah seneng kan. Aku malah pintu kaya kowe. Aku umume wong ben. Lan aku lak tak ana niki ora umume wong. Malah enak ora umume. Ora umume wong bento kowe umume wong malah melok. Malah repot malah. Nganti alim alamah mergo ora umume wong. Malah ra iso. Goblok. Mulane kula nganggep iku ya ora menyinggung biasa mawon. Ya, anggap biasa mawon. Tak anggap pujian ngoten mawon. Padahal niate wonge ora muji, tapi kula ya kan nerangno ngeten iki kan ndak populer. Kenapa saya muji-muji Yahudi Nasrani? Itu ndak populer. Saya tahu sentimen orang Islam pada Yahudi Nasrani itu tinggi sekali. Kenapa saya muji? Karena nanti kita ini kesulitan maknani Quran sing setiap Allah muji Quran mesti musaddiqal lima baina yadayhi. Minat Taurat kan repot. Daripada aku anut wong akeh anut Quran ki wae sifate Quran musaddiqal sifate. Benerno apa sing sedurunge Quran. Jadi ku Taurat beda apa? Injil. Lan kula nu nate ngipi ketemu Nabi sing aneh-aneh nate ketemu kula ngipi. Kula nggih diskusi kula nggih gamane kenapa kejadiannya gini. Wis pancen ngoten iki. Kabeh nabi niku musalsal tapi mesti disalahkan. Resikone wong saleh pancen gawe aja. Jadi pengikuti Nabi Isa sing disalahpahami ya tiang-tiang nopo soleh. Pengikuti Nabi Muhammad sing disalahpahami ya tiang-tiang nopo soleh. Mergo wong minum wong mabuk wis wong ora tertarik anut. Lan nek ajaran sesat mesti sing mimpin wong soleh. Mergo wong mabuk, wong nakal wis ora menarik dintut. Lan nek ora sering didebat, Gus turu jenengan jamaah tabligh hukum iki. Lah piye? Mosok ajaran kok ana tese Ilyas, dari alasane ngipi ketemu Nabi, mosok ajaran berdasar ngipi. Jadi sing setuju ya.
Dari setuju. Ngipine ku tak cek padha hadis-hadis sing ono. Dan ini contoh padha-padha wong saleh sing anti ya alasane kesalehan. Mergo kok ida kesalehan wong ora oleh percaya mimpi. Sing seneng yo atas nama kesalehan. Lha mboten kula berada kepentingan bela ndak. Ya kula seneng mawon nonton jamaah tabligh. Ketua di jamaah tabligh akrab kula sing nyaman iki biasa guyon kula. Kata bapak agak minat jadi tabligh gak. Aku mbek kowe kanca malah andet malah lucu to. Yo orang kritik kok apik. Ini contoh. Semua ajaran-ajaran mesti ngoten. Kelemahannya ajaran mesti ngoten niku. Sing setuju ya atas nama jarine agama. Dakwah din, sing nentang ya atas nama dakwah din. Sing dadi Syiah alasane bela-belani Said Husain. Kok Syiah ku mangkel abe ahli sunnah mergo gak mengkritik dinasti Umayyah. Padahal dinasti Umayyah bantai sinten Sayyid Husain. Ahli sunnah ora di kepentingan ngkritik dinasti Umayyah. Mergo iku masalah politik di luar masalah agama. Artinya mau bolak-balik semua ajaran mesti ngatasnamakan agama. Dakwah din. Ini dadi wong saleh ku hati-hati. Anak kowe ben dadi wong saleh selamat dunia akhirat aja mimpi. Kuncine dadi wong saleh manfaati wong tapi ora usah napa? Paham ya? Tapi kuwi ora kuat. Ora ngasih lo dhuwit. Mari ngasih lo dhuwit napa? Aku misale gawe kabeh selisih piro? Gawe ziarah, to gawe opo kono lah. Ya tapi ora dosa ibadah ya mergawe ibadah. Ya tapi itu tadi. Ketika frekuensinya keseringan, tetap kowe dihisab. Bukan karena kritikan saya, banyak aturan hukum Tuhan, apa-apa nak keluwen mesti ana napa? Bisa. Kanca kula sing mimpin-mimpin KPIH nak cerita kula. Jenengan nak kaji bolak-balik. Oh ora Gus, aku ora tau kaji. Kajiku pisan pindah. Anak murid wong ora kaji. Ku kesel Gus nak kaji. Hanya kaji kan dia harus ikhram dan enggak boleh kena wangi-wangian macam-macam. Padahal dia ini tiap tahun mimpin apa? Kaji. Jadi masa ikhram tapi dia ini ra kaji. Jadi enggak butuh atus ya sabunan. Jadi semoga dia ini bebas. Mergo dia ini secara pesulung wong haji itu kan panik dong, karena aturannya kalau satu haji itu kan berat. Jadi dia ini mimpin tapi dia ini dhewe mboten apa? Haji. Tapi apa kan ikhram dia. Jadi kok nek atus wis sabunan yo ruwese wong dia ini ra haji. Kok nak kaji dari kes. Intinya dia ini bodoh nih tapi paham gitu terus. Tapi ngeten iki ya pun dadi fitnah, tapi nggih ngoten iku sedanten. Terus enggak ada ajaran kecuali dipimpin wong saleh. Eling-eling mboten enten ajaran kecuali ning dhuwur-dhuwure wong napa? Wong saleh ya ora salah ora niat bodoni. Tapi tahu-tahu kejadiannya pasti begitu. Nggih to, misale wonten istighosah jam 09.00 sampai jam 12. Sing iso nyalahno sapa? Maca la ilaha illallah. Istighfar yo nangis. Sing iso nyalahno sapa? Tapi sing iso bener wong do ninggal anak bojo ora mergawe terus mempersemai pengangguran sapa sing iso bener no? Ayo. Sing saleh yo ora salah, wong nyatane wiridan tenan. Tapi sing iso bener sapa? Wong do ninggal keluargane gak mergawe. Yo wah bisa bufa lah wah nek ngono iku terserah pangeran. Mana kalau bolak-balik ngomongi mumpung kalau eling ngomong. Jadi kalau ngaji temu iki nak pesemat ngaji setengah tahun baru price tahun. Pokoke kalau bangsa ora prinsip-prinsip price. Jan tak jarak kalau ora rasa-rasa nggih boten. Mari kurang ajar wong nganggur-nganggur. Lah niki kalau sekali price nganti setahun. Niku anak umat kepen ngaji meneh. Karena wong ngadepi sampean hukume repot. Nah atas nama wong bodoh wajib diulang. Jadi kalau dalam hal ini senengmu. Tapi atas nama wong nganggur rame-rame lunga. Mergo kok sampean yo ora lunga ngaji tok. Ziarah yo lunga, ono pengajian yo lunga. Lho tekan pas bingung ora ono apa-apa lah butuh ngedari bojo yo napa lunga. Dadi kowe ora usah munafik. Dadi wis lha ngono dibila-bila. Wah, sok. Ane kapan-kapan kula yo surprise tau ngaji meneh. Wis ngoten niku. Amin. Kalau bahasa ini malah, jadi Quran yang juga wajah mulai kau Baqarah, niku ahlul ilmi mesti bingung. Kau temane mon tema-tema ahli kita. Bahkan pernah disejajarno innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasab. Meskipun akhirnya dijelasno man amana minkum billahi wal yaumil akhir. Terus wong udah khilaf. Wah, iku maksudnya iku nak imane padha mbek wong Islam iku jenenge. Lah nak imane padha wong Islam jenenge ora Yahudi, jenenge wong napa? Nah, makanya ning
akhir juz 1 napa sekali ditutup akhir juz 1 fa in amanu iku bimuslima amantum bi. Nak imane wis persis kowe faqadi. Tapi masalahnya termasuk persis adalah dalam hal-hal yang sebelumnya sudah persis. Globalen termasuk persis adalah dalam hal-hal yang sebelumnya sudah persis. Misalnya orang Yahudi persis tenan darani Musa Nabi. Kita ya persis tenan darani Musa. Ada hal-hal yang enggak ngarah persis. Misalnya Yesus Isa. Dari awal orang Nasrani darani Trinitas, anak Tuhan. Wong Yahudi darani anak Zina. Wong Islam darani Ruhullah. Itu selawase saya persis. Jadi ada tema-tema yang kita sebelumnya sudah persis. Misalnya percaya swarga ben neraka. Berarti dari awal pun apa? Persis. Sama tak cerita ini kita hati-hati soal. Ben sampean tambah percaya. Sayyidah Aisyah ini mboten ngertos siksa kubur mboten ngertos. Padahal garwane Nabi. Dia pergi cek nom, cek bocah. Mboten ngertos tenan. Sehingga ketika ada orang Yahudi sowan Aisyah, ini akrab sekali. Sayyidah Aisyah berarti yang Yahudi ini akrab. Karena hidupnya di Madinah tangganan wong napa? Terus ketika si Yahudi nanti dijamu Isa, Yahudian ini dijamu Isa, yang Yahudi wedok dijamu Isa, dijamu Aisyah. Ketika dia baik, untuk anak Aisyah lucu. Semoga engkau dilindungi min adzabil qabr. Semoga kamu dilindungi min adzabil qabr. Sampeyan delok teng tek-tek Bukhari teng Muslim. Aisyah tersinggung. Bagaimana mungkin kamu istiadah saya dari azab yang enggak ada? Azab kubur itu tidak ada. Karena teorinya Aisyah itu sudah benar. Mau anane dunya ben apa akhirat. Jadi kubur itu ora ono. Anane mau dunya. Bukan sing ono fit dunya hasanah fil akhirati. Itu pertama teorinya Aisyah itu gitu. Dan itu benar karena terminologi agamanya bahwa dunya akhirat. Saat ketika Nabi rawuh Aisyah cerita, "Ya Rasulullah, mau nang Yahudi rene. Kula sae BPAB terus didongakno kula selamat saking azab." Kata Nabi sedekah. Wong Yahudi loro mau bener, cawe itu Yahudi loro mau bener. Pancen azab kubur itu ngeri. Semenjak itu Nabi mulai tiap sholat mesti Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr wa min fitnatil mahya. Itu informasi pertama yang didapatkan Aisyah itu sama wong Yahudi. Yo persis. Semenjak itu ada terminologi baru dunia akhirat terus barzah. Dunia akhirat barzah. Nah, terus ketika alam barzah itu terus berdebat. Ulama sing nganggur-nganggur debat meneh. Nak barzah termasuk dunia atau akhirat? Mergo iki prinsip sekali, nak termasuk dunia berarti iso dikirimi ngamal. Mergo ijek ning. Tapi sekali mbok kategori nak akhirat ora iso dikirimi ngamal. Rata-rata sebagian ahli sudah meyakini barzah itu alam dunia, sehingga iso disuplai ngamal. Mergo ijek ning nopo? Ijek ning nopo? Tapi sebagian ahli sunnah yakin ya ndak sudah akhirat. Kowe batas akhir ora iso ngamal kematian. Jadi ora usah ngenteni akhirat asal mati wis batas nopo? Akhir, wis finish. Ya wis bujuni. Bodoh ora. Boten iki cerita betapa seringnya ada perdebatan Yahudi Nasrani. Suatu saat ada Khabrun minal Yahud, seorang alim Yahudi teko ning Rasulullah. Ya Muhammad, kowe roh nak pas kiamat sok ben piye? Wong Yahudi cerita. Allah Ta'ala wa du'a samawati ala isba'in maca ala isbu'in wal aradin ala isbu'in wal jibal ala isbu'in wal bihar ala isbu'in sampai cerita terus semua Yahudina terus pangeran goyang langit bumi faqala anal malik aina mulukul ardi. Nabi guyu ngakak, jarang Nabi itu guyu ngakak hatta badat nawajidu Nabi guyu nganti untune ketok itu jarang sekali. Tasdiqon li qaulil yahud mergo Nabi bener nopo Yahudi khabrun min akhbaril yahud. Nabi maca ayat wa ma qadaru wa hanapa haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamihi. Sebenarnya langit itu digenggam pangeran. Ala usbu'in. Ya kita tidak pernah tahu maknanya tapi orang Yahudi itu benar. Ternyata Rasulullah itu senang nak teorinya sama dengan orang Yahudi. Gitu juga poso Asyura. Poso Asyura itu Nabi pertama mboten pirsa. Bareng ning Madinah tiang-tiang Yahudi poso. Ketika ditanya kenapa kamu poso? Mergo masani Nabi Musa selamat kafir Firaun. Kata Rasulullah, nahnu ahqqu bi Musa. Kita wis berhak hormati sinten? Musa. Fa amara bi siyam. Terus Nabi ngutus sahabat kan poso napa? Asyura. Terus bariku ono ulama macam-macam aneh-aneh kula ora setuju nek. Ben beda wong Yahudi kon poso mulai tanggal 9. Paham ya? Jadi poso iku 9 10. Lah nek 9 kadung ora poso kon poso tanggal 11. Ben tetep gitu. Aku lo termasuk video sing ora usah poso.
Kalau ning soalnya tak wong Yahudi apa? Wong Islam nek maksa beda wong Yahudi ora usah. Lah larat mek sugih wis beda. Larat mek wong sugih napa? Wis beda. Tapi populer sekali teori itu di semua fikih populer. Padahal induknya fikih Imam Syafi'i piyambak dalam kitab bilang wala ba'sa bin firodil asyura bi ifrodi asyura. Tidak apa-apa andekan wong mau poso tanggal 10 tok. Jadi induknya kita fikih Syafi'i Imam Syafi'i piyambak bilang wala ba'sa bi ifrodi asyura. Tidak apa-apa kamu poso asyura saja. Karena kita ini tidak punya urusan dengan orang Yahudi. Kita poso tanggal 10. Iku anut Nabi Muhammad, ora anut ngopo. Lah padha to misale ki niat 9 10 mukhalafah be Yahudi. Berarti padha ganjarane separo to. Pas 9 nyulane Yahudi, pas 10 padha 50-50. Iki apa? 50-50. Nah intinya niki nggih, intine betapa ayat-ayat Madaniyah niku temane pun tema baru. Mergo ana masalah-masalah sing kita kudu hati-hati. Begitu juga misalnya terus ana ayat sing kontradiksi. Misalnya terus beda total walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tatabi abilatan. Niku nak cara tafsir beda itu nafsiri ora koyo umum tafsir. Umum tafsir kan orang Yahudi Nasrani itu ora bakal ridho mat nganti wong Islam atau kowe Muhammad dadi Yahudi. Itu rata-rata tafsir gitu. Tapi nak cara tafsir Bedawi tidak gitu, dibalik. Wahadil ayat qat'an li tomaihi min imanihi. Jadi kamane Kanjeng Nabi sebagai nabi itu ingin sekali wong Yahudi wong Nasrani ku Islam. Kalau baleni mate. Kanjeng Nabi sebagai nabi itu ingin sekali wong Yahudi Nasrani Islam. Terus sampai pengiran dikandani ngene, keliru mat ke arah orang Yahudi Nasrani Islam. Malah ngomong Arab-Arab kowe dadi Yahudi Nasrani. Jadi ayat itu hubungannya malah ini tentang Nabi Muhammad, ora tentang mentale wong Yahudi, tapi tentang siapa? Pak. Ya ono tafsir sing ngono kuwi. Ya masuk akal, memang Quran hubungannya dengan Nabi Muhammad. Jadi itu kaitannya mbek sinten? Nabi Muhammad. Ben ora arep-arep wong Yahudi Nasrani Islam. Kok Nabi dikai kabar apa? Malah nak wong Yahudi mat kepingine kowe sing kafir, kowe ra iso arep-arep ngono arep-arep kowe kafir, malah kowe arep-arep ora Islam. Lah nak ndelok alasane tafsir Bedawi ayat sebelum niki lho tenggene halaman pertama juz kali. Iku jelas dinas. Wa ma anta bitabiin kitabum wa ma antum bitabiin niki lho walain ataital ladina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblat. Jadi istinna mat mbok oleh nerang nontek ngamek. Jadi ataital ladina utul kitab bi kulli ayatin mbok terangno piye wae dengan semua ayat. Entekno ilmu mat nerangno Yahudi tetep ma tabi'u qiblatan. Ora ngarah nut kuwi. Terus Kanjeng Nabi dilembek pengiran tapi yo ama anta bitabiin qiblat. Tapi padha kowe ora. Dadi intine padha wae. Intine napa? Padha wae. Nah, nek berjuang nomor-nomor Islam nang Yahudi ucap bento kowe berarti ra maca ayat iku mesti karwan mata biu qiblat. Nah, tapi kowe kuwatir wong Islam anut wong Yahudi yo keliru. Wong Islam nak duwe iman tetep ama anta bitabiin qiblat. Tapi kamu jangan kira ini masalah internal orang Islam ndak. Mereka juga punya masalah, antar mereka juga di kelompok-kelompok sesat yang tidak saling mengikuti. Padha ning Islam ya banyak aliran sesat yang tidak saling itu disebut wa ma ba'hum bitabi'in keblaban. Tapi antar mereka juga tidak ikut. Lah nek ana kiai tukaran wong Islam tukaran itu biasa. Sing ngalami ngono iku kabeh. Wong kafir lah yang ngalami tahsabum jami'a wa qulubuhum syatta. Jadi misalnya orang-orang Nasrani itu banyak yang masih berkeinginan kota suci itu di Bethlehem atau di Elia. Masuk kota suci ning Italia itu kan gak ada sejarah. Rata-rata Kristen Ortodok tuh kecewa kenapa monarki Romawi yang Vatikan kota suci kok di Italia ora tahu Yesus mlaku-mlaku kok di Italia. Tetep kudu ning Elia atau Bethlehem. Karena itu kota suci. Tapi secara rasional tidak mungkin karena ini kadung wilayah Palestina, wilayah wong Islam, wilayah wong Timur Tengah. Tapi sampai sekarang ada perang itu karena rebutan Bethlehem itu, rebutan Elia Bethlehem. Orang Islam Baitul Muqaddas. Jadi antar mereka itu tukaran, makanya tidak menyatu. Hanya perang salib 2 yang mereka bersatu. Kepengen naklukno napa? Salahuddin apa alai. Setelah itu nganti saniki tahsabum jami'a wa qulubuhum. Iku bejane Ka'bah. Ka'bah masih biasa. Ka'bah itu kota suci sing gak diminati wong Yahudi Nasrani. Mulane dibaroh dikuasai wong Islam. Jadi nasib Ka'bah ku apik. Jadi dia itu kota suci yang corong Yahudi Nasrani itu ora kepengen, ora tertarik. Jadi wong Islam bejo di kota suci yang enggak diperebutkan. Jadi rugi wong Islam kota suci Baitul Muqaddas mergo 3 agama berebut. Jadi nasib Ka'bah ku sae.
Paham ya? Mergo boten diminati wong Yahudi. Lho coba bayangno wong Yahudi Nasrani koyo ngono saiki kuwate. Sak dunya dipimpin wong Nasrani. Minat Ka'bah. Lah ora tertarik. Lah iku wis dawuh Nabi Ibrahim. Muga Ka'bah iku mung diminati wong saleh-saleh. Mergo bahaya sekali diminati wong dolim. Nah Ka'bah tadi kan ono bolak-balik, tapi nak Ka'bah iku wong ora tertarik. Malah Nabi Ibrahim mergo mung ndonga Ka'bah iku mung ditertariki wong-wong sing napa? Iman. Nabi Ibrahim ora sektarian. Berarti napa? Sektarian. Di kabeh nabi, kabeh wali tahu sektarian, tapi terus dielingno pangeran mek kodok-kodok. Nabi Ibrahim nate sektarian. Rabbi jal hada baladan amina warzuqa lahu minas samarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Itu sektarian. Jenengan paringi rezeki Gusti sing makmur, tapi sing iman mawon. Iku pangeran tersinggung. Kok ora iso nek rezeki iku ora iso. Wong kafir lah kudu untuk. Lah jare pangeran pola mang kafir ana urusan rezeki kafir lah tak gawe ora iso. Dadi brand tau sektarian. Dadi karepe pangeran diwarai ngeten lho Gusti. Sing sugih santri tok utawa wong saleh. Ora iso pangeran ora iso. Wong ra saleh digawe ya aku jare. Kabeh wali mesti tau sektarian, tapi akhirnya tetap sadar dene ngatur pangeran ra. Kalau kabeh kiai ben anak turune ngalim. Lho sing ora turunan kiai kok ben dadi kiai. Iku ya kawulane pangeran ngawur. Ya nak kula nek ikhlas mawon. Dadi sing ora kiai saingan ra apa-apa. Cuma saiki ora ngono buktine kowe luwih ngalim timbang aku. Mereka sebenarnya orang kok masalah bolak-balik dadi kiai anak kiai. Sebenarnya itu enggak apa-apa, fair. Nggih, persaingan apa? Tapi hingga detik ini rata-rata sing ngalim cek sing anak. Aku wani nang ngalime Mbah Haji, alime anak-anak wong kiai cek kangel. Sakjane ora apa-apa, persaingan cek napa? Fair. Ayo misale yo, tapi saiki Said sing ora ngalim, mau contohno Said ini gor Said Muhammad no contohno. Saya Habib bin Subit kan alim-alim tenan. Contoh kok. Lah nek kono contoh dedekan kowe ya contoh golek sing dedekan cangkem. Jadi yang terbaik yang musuh yang terbaik. Baik. Ya hingga detik ini masalahnya ora ono bukti. Kiai kira pati nasab mutungan. Makmunya pertama semangat bariku napa? Mutu. Wah, nak pas lagi latihan kiai semangat ra karuan. Tapi mutunge yo kalah jeb. Terus gampang diorder. Wah, proposal seneng ra karuan. Diundang sama nang istana lu suwon ora ngger wong diundang sama istana. Mesti undang presiden yo makhluk, undang pangeran ngono. Iya yo tauhid rusak. Dia ukuran populer kok diundang nopo istana taruh nopo. Kulo sering dipukul itu. Kulo sering sama anteng istana ngene. Lah terus piye? Pikir wis diridani pangeran ta ora kok nopo. Paham ya, kulo bulan-bulan malah ya. Paling angel memahami Quran namung surat Baqarah, Ali Imran, memang surat-surat. Bahkan zaman sahabat do sugeng sering janggal takok Rasulullah. Sahabat yo do pinter-pinter sampai takok, "Ya Rasulullah, cerita Maryam nggih nyebut Imran." Dari ini Nabi Musa mbek Maryam kacek kata. Hidup pinter niteni. Mergo Maryam iku wa Maryam nata Imran. Jadi dene janggal. Go Musa yo bin Imran, Maryam binti Imran. Siapa to ta? Padahal generasi ini aku acak wakeh to antarane Musa mbek sinten? Isa. Musa mbek Maryam mbek Isa. Akhire kanjeng Nabi nerang ngene lho. Wong-wong soleh mulai dhisik nganti saiki duwe tradisi anake dijenakno padha mek wong soleh dhisik. Itu nunjukno nek lafaz ning Quran ya jumbo sekali bersahabat ya janggal. Kanjeng Nabi niki sepundi to wonten Imran Maryam ya ana Imran Musa. Zakaria ya padha ning cerita Nabi Maryam niku ya ana cerita sinten? Zakaria. Kanjeng Nabi nerangno wong soleh-soleh dhisik iku jenenge dikembarno. Dengan saiki akhire nasibe bingung. Jenenge Imam Ghazali Hujatul Islam. Ghazali tangga iso bakul mbak. Waktu adate anut wong saleh dhisik. Tapi on jenenge Ghazali saiki wis ra karo-karo. Sing kernet sing ngopo ana kabeh. Sekolahan. Tapi piye wae ku anut wong saleh-saleh dhisik. Iku nunjukno nak surat Baqarah ku angel pahamane sak sahabat takon. Maksudnya iki cerita balik sak sahabat mohon takon. Lah terus niki Imran sinten malih ya Rasulullah. Kok Musa ya Imran, Maryam binti Imran. Terus kanjeng Nabi nerangno ngene, adate wong saleh-saleh dhisik iku jenakno keluargane mek jenenge para saleh-saleh senior. Lagi ketemu ngono berarti
Lan terus tafsir karek urun tok. Wa Imron hadza duna Imron Musa. Pokoke karek urun Imron iki beda wa Imron. Nah, jare mufasir yo ora pinter-pinter banget ya biasa. Ya artinya pinter sahabat terus sing mecahno iku dhisik apa? Sahabat. Artinya mufasir wis anu, terus napa? Anu. Ora kok dene wis dhewe ora dene mung ora ono sahabat tak kok ngono dene bingung iki sapa? Imron apa? Imron Tampiro. Dan sing putra mufasir karek anut Imron iki ora Imron. Bisa ora iko ngono wae urun ngono tok. Iku barokah sahabat yo tak. Mun kula terangno, kul amanna billah. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong akeh ya Muhammad, amanna billah. Amanah iman kita billah iklan Allah malan perkara silakan den turono apa ma alena ing atase kita. Wa malan perkara silakan den turono apa ma ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail wa Ishaq lan Ishaq. Iki ketok bener teori kula wae sing disebut tak tokoh-tokoh silat. Ibrahim itu bapak pemersatu, wong Islam yang hormati, wong Yahudi yang hormati, wong Kristen hormati. Ismail mau nabine wong Arab tok. Wong Yahudi boten ngakoni Ismail, sing diakoni Ishaq. Ishaq Yakub tokoh wong Yahudi. Wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishaq. Jadi Yahuda bin Yakub bin apa? Ishaq. Terus wal asbat awladi tegese anak-anak kabeh wa malan perkara uti akan den paringi sapa Musa wa Isa. Iki Musa wa Isa. Wa nabiunan pira-pira nabi mirabim sanging pangerane kabeh. Ini bener teori kula wau, wong Yahudi, wong Nasrani, wong Islam padha nabine beda-beda. Lah khase wong Islam niki la nufarriqu baina ahadim iki cekel iki. Mane nak teng tahlilan kabeh-kabeh wali dhisik marai kan maca akhir surat Baqarah sing penting malah tengene ayat la nufarriqu baina ahadim minhum. Ciri utama wong Islam tuh antar rasul diimani kabeh. Wong Yahudi kriminal banget toh, Isa dianggap anak zina. Wong Nasrani niat hormat Isa tapi kebablasan malah dianggap anake pengen. Kita khase wong Islam tuh la nufarriqu baina ahadim minhum. Kabeh rasul diimani. Kabeh rasul napa? Diimani. Lanu fariko ora beda-bedane ingsun bena ahadin ing dalam antarané wong suci minum saking para rasul. Bitasdiki kelan sebagian dibenerno waktu iki sebagian digorohno Mas. Nak kita kabeh rasul kita hormati. Iku sing bedano kita be wong Yahudi Nasrani. Nggih sing bedano kita be wong Yahudi Nasrani. Wa nanu halite kita lahu maring Allah iku muslimuna iku nyerah kabeh. Islam kabeh. Manane mukhlisuna tegese ikhlas kabeh fil ibadati ing dalam masalah ibadah. Ibadah ing dalam masalah ibadah. Jadi di pokoknya paling hati-hati. Kalau pokoknya pesan Imam Muslim wae. Ora ana wong saleh niat bodoni, kaya bodoni gawe napa ajaran. Niku eling. Nabi Isa saleh ngoten. Piyambake tiyang saleh. Ngerti-ngerti wong pengagum Nabi Isa nu tiang-tiang sing sesat. Nggih niku darane Nabi Isa anake. Yo repot dadi wong saleh repot. Kowe saleh ora masalah. Jajal kowe sampeyan. Kowe mencari soleh jadi mursyid, jadi wong hafal Quran terkenal. Ngerti-ngerti terus ana ajaran, pokoke ndres tok nomor gawe mari sugih. Dan kowe dhewe ora ngalami. Akhirnya nglahirno kemiskinan berantai ila yaumil qiyamah. Kene wong Islam dadi kaum duafa, dadi kaum napa? Iku repot. Salike dadi wong alim padha. Kowe kowe anggere ngaji sok ben rezekimu jembar. Padahal bergenerasi-generasi sing ngaji yo tetep do mlarat. Ana cara ajaran sing bener kan gak ngono, masalah suge ora iku kersane pangeran ya sudur sekali 5 jasa napa. Tapi wong saleh-saleh gak marem nak ra dikaitno mbek kelompoke iku gak lega. Paham? Asline wong saleh ya ora. Pokoke sing melok tore kok aku artine ayam. Wong saleh ya asline ya ora. Ayam yo diakeh ya ora dekne. Tapi ngomong nak anu dekne ayam. Tapi atine dekne ora, dekne bolak-balik ra ayam. Ayam merah di dhuwit. Ngono repot tok. Sajane ora usah muni ngono wis biasa ae. Napa sing anut jenengan ae, ora sing ayo, ora sing ora, anu sampe. Napa sing teko ngaji berarti tiyang sae. Ya ana sing sae, ana sing nganggur teko, ngono itu pokoke fair ae. Ora usah lebih-lebih. Nyatane yo ngono tenan. Repote yo nyatane ora usah ngait-ngaitno barang sing wis dadi masyiatullah. Masalah rezeki jembar ora ya sutur rezeki 5 jasa. Kaya wis upakem. Ora ana kaitane toreko, ora ana kaitane ngaji. Wis ora ana apa-apa. Karena soal wong sing maca wakil ora ngarah kekurangan, kabeh ulama saleh-saleh nafsiri. Wong nek eling kiamat iku melarat ra masalah. Mergo ida waqatil waqiah, oleh tali waqatiha, gak dipayu masalah ya. Wan ayate. Nggih,
Garut kiamat dunya. Waktu satil dibalu napa? Warwan bumi apa ditekuk isih eling kepen juga. Malah si godale wong sing maca waki aja rezekine jembar. Oh hubungan. Aku lho bendina maca waki, iki biasa mawon, malah bakas napa? Kiamat warwan. Itu jatil ardu, jatil jibalu, fakarat haba mumpes. Ngoyap serune ngono. Tapi ngono ku yo populer, ngono bolak-balik iku bolak-balik wong saleh. Ngono ku yo napa? Kok sing ngomong wong marah-marahi. Marah-marahi wong saleh. Repot. Masalah piye lho? Ya wis kepen. Wae wong saleh diselera sunat wae, ora kan dibahas sunat wae ngono. Ya wong saleh mesti ro artine ngoten lho. Ora do ngartekno dhewe umate. Oh, agar kiye ngomong. Agar kiye ngomong umate do ngartekno napa? Do ngartekno. Wah, agar jaro wali mesti barokah uripe ra kangelan. Padahal dhewe kangelan bolak-balik. Jajal ketok nak hadun nafsi omong ngene, kula nggih ziarah tapi mboten ndek rombongane jenengan. Lah iku mulai jantungan deh. Mantap. Itu kali kok partai asami ini kisah nyata wonten kiai niku wong ape mati saking semangati PKB dene ngomong. Wah kedanut kiai rata-rata kiai PKB jenengan apa PKB. Keluargane ku mangkel mergo wong ape mati kok wis mati ngepas jenazah jek bakas ngono. Iki kula mun derek kiai, tapi kiai kula B3. Ya artinya selalu dikait-kaitkan. Mesti anut kiai jebule PKB, anut kiai jebule B3. Ya artinya kan punya kepentingan, punya kepentingan. Ya dalam misalnya kula mau anut kiai tapi masalah salat be wudu bah. Kula ge mesti saling ziarah wali songo tapi mboten derek rombongane. Mikir deh. Mikir anut kiai iki. Nah, jajal misalnya saiki ana kabeh ya tekan kowe wong ora haji ke sugih melok haji. Nggih kula haji. Tak daftar teng pundi? Teng Zaid mriko. Wah maksudku ya ora ngono. Mesti maksudnya iku ketara. Lah wong diuji nek wis ning ngene iku. Diuji nek wis gak sesuai rencana. Tontonan. Amin. Tapi kabeh wong saleh ku ya apik. Tapi yo diakibat ngene iku. Sila yo milki amah wong saleh ku apik, tapi mesti diakibat. Lanu fariqu ram bidak bidana ingsun bena ahadin antara nang suci min saking para nabi.